lali janjine tali kotang Sidoarjo. Tetap kelatar wajib Bu Gani Drada. Oke mendekat telepon Babu Neni Bu Gatot sak rombongan ya kocok-kocok Drada. Mas Omek pemerintah Bensani Pak Robi Sewijan Motor Lemabang Imbang Lamongan. Jare kowe melu aku nyako
barangnya. Mergo bapak ra ngeparengake Yo ijo itu sama aku dijodohke karo Grimo. malah karo wong kae wis cukup mung sakmene wae tukang mas ngantung basuki aku ora bakal balik yen Gusti ngeparengake mesti balik Tali kotak iki tak simpen tekane pati tali kotak tondo tresnaku kang suci biyen mulang liramu wis tak aturi arek golek bojo dik iya sing mas gandeng kaya Mas Hadi ndi wonge leh pungkasane seliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye mas ya Dik. kabeh mau wis kebacut sakno ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketoni janjiku biyen aku sanggup ngeteni mosok sanggup Gawelan aku ogo dadi jodohne ora ngrasakno prawane sing penting ngrasakno rondone jebule seger enak ora nyono ya mas Dik kok sampean sabar ngenteni Santeni yo Mas Omek Malaysia nyatane Ya, Dik. tresnamu tulus lan suci lan suci